ge pariwisata alon braune wis nengah biayu banyu sinala ora jemu-jemu karo mesem boyo ngilangake rasa longkra lesu ati jewil mas jebul wis sore piteng kalopo katon awe-awe rayokane beti bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe gaya taruna Sesekaranipun praulayar sampun dipun pinakani kula amiwiti inggih menika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sugeng dalu kagem para pamirsa ingkang sampun linenggah wonten ing pasugatan sugeng midhangetaken lan sugeng amirsani
pagelaran seni budaya ludruk inggih menika gaya taruna. Lagi kayak jenenge pemimpin iki ngendi? Ngapunten ora ngerti jenenge pemimpine Pak sinten? Nggih, kang dipun pandegane kalian Bapak sinten menika? Bapak Sukri. Saking tlatah pundi? Iya berarti tidak panjang lebar lah. Ngapunten Bapak lah sak menika wau dereng tepangan lho. Nggih dipun wiwiti riyen mawon. Mbok menawi wonten para bapak kang wonten ing ngajengipun panggung menika badhe ngersakaken sesekaran nggih monggo. Monggo Bapak. Monggo nyawer. Nggih. Pripun? Nggih, niki pundi niki bapake? Bapak pundi? Bapak DPR pundi? Bapak Polo pundi? Nah, lak nggih ngoten sih. Lak ngoten. Jerek wis napa niki, Pak? Monggo, minggah mriki. Nggih, monggo, Bapak. Nggih no, Pak Lurah nyawer nggih. Oke, harus niku Pak Lurah, Pak Polo, Pak RT, Pak Rewe. Nggih, panitiae pundi niki? Nggih, monggo Pak. Kok bingung kareku dhewe to, Teh. Lah napa bengong nek bengong cekelan cagak niku lho, Pak. Nggih. Ayo dimulai maneh perahu layar, aku tak munggah. Oh nggih lho, harus munggah sampean. Nek mboten munggah nggih kula susul mriku. Lewat gamelan kenek, lewat musik kenek. Kula gendong nggih mboten napa-napa. Masuk nggih, Bu. Nggih, monggo, Pak. Luwe apik disusul. Ah, kula susul mriku. Tambah kula niki alah, ya senengane biasa mberasak-mberasak kula niki. Nggih. Mas, kei support po, Mas. Mas, bapake munggah kula. Nah, Ini salah satu ada yang bertanya pada saya, rencangnya yang mana? nah, lak nggih jenengan mriki kok mboten-mboten ngrencang. Mboten beto to, Pak. Sik, kira-kira sapa sing perlu diceluk? Lah nggih, trek mawon gandengan kok sampean mboten gandengan. Napa gandengan kali kula mawon? Gede dukur, Pak, blenga-blenga Mboten tambah bojo to, Pak? Mboten napa-napa. Mboten to, Pak. Nek jenengan tanglet tambah bojo karo gak tambah bojo niku lho sing Milih pundi? semerap. Sing pundi? Sing poten niku jelas sampean tambah bojo. Niku sing semerap. Nggih, monggo. Niki rencange pundi niki? Nggih, mewakili Pak Bapak Atoilah yang telah menyelenggarakan bekerja sama yang persembahannya Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur dengan DPRD Provinsi Jawa Timur dalam rangka pelestarian budaya yang dibandingani Romo atau Ilah yang ada di depan sana. Masuk ngejer-ngejer itik ini ki yo piye. Kula gejeki nek mboten ngejer. Mergo request mau lagu, mergo request mau gending perahu layar,
Ayo dimulai lagi gending perahu layar. Nggih, jenengan nggih sing nyekar. Ya saya tak mengikuti saja. Oh, sing penting lak nyawer. Soal sawer gampang. Nggih lho. Wedhus kan dipangani suket to, Pak. Nek kerduse sadurung ono kerduse rek sakjane diseni 50 iki mau kerduse. Gek enek kerduse. Munggah Gus. Nggih, monggo. Gaya Taruna. Monggo, Pak. Asik. Goyang, Pak. Sampai bawah. Sampai bawah. Ah. Yo kancaning gising kira alera plera anyone sekoro ahli numpak perahu layar ing dina minggu ge pariwisata asal pripun, Pak? Penak nggih? Penak. Penak, Oh, enak nggih. pol. Niki karek DP-ne dereng terus dicecil cek nang mari ngoten lho, Pak. Napa nek? Di DP dhisik terus dicicil cek nang mantun. DP ini langsung ning nisor apa langsung wonge? Aduh, ya sampean sakarepe sampean go mulih ya gak apa-apa wonge. Cih, pripun, Pak? Nggih, matur suwun. matur Malih. suwun. Niki Sampun, sindene 3, panjake pinten niki panjake? 50 niki pinten? Matur sembah Nggih, satu-satu. nuwun. Panjake dereng, Pak. Si matur suwun Pak nggih. Poho panjak gampang ngonan
Kerdusen iki dereng alhamdulillah. Matur suwun, Pak. Matur sembah nuwun. Yang ngene iki lho sindene ente-enteki. Pak mboten wonten kancane malih to Pak niki. Nggih. Lah kudu tak tutno ae. Nggih, pripun niki? Mboten wonten malih sing mriki. Bapak Poloe pundi Bapak Polo? Pak Polo pundi Pak Polo? Bapak panitia? Bapak Lurah. Nggih. Bapak Lurah kula aturi naik ke panggung, nggih. Nggih, monggo. Pun sungkan-sungkan ta Pak? Alah, napa sik kula sing mriku? Ayo lho, Pak. Dijemput to, Pak? Nggih. Bapak sing baju putih niku lho. Nggih. Nyuwun dijemput to, Pak? Lah iya, alas ngene iki lho seneng aku. Sinten, Pak? Baju putih niku sinten? Nggih, ngapunten kula Sabianto. Bapak Kartono. Oh nggih, sampean Bapak sinten? Mboten nyawer ta sampean? Oh nggih, nang nyawer dhisik iku kari-kari gak apa-apa. Oh, Bapak Kartono mau aduh. Aku dilokno. Bapak Kartono sampean munggah aku cek gak dilokno. nggih. Gak ono sih jenenge Kartono sampean ya ngono. Masak toyo telu iki nganggur. Nggih, pripun iki, Pak? Pripun, Pak? Bapak Lurah ndak ayo ngono sih alah iya ket mau kok ya nduk. Loh, nandi ku? Lho, Ah, nggih, alah. Sampeyan rene gak sangu ya sampeyan tak odol-odol. Susulen yuk, susulen. yuk. Nah, tak susule rek. Susulan. Lah ya ngono Mas, ayo Mas, wis kene kabeh. Loh, Ah, bathi lambeku asik beceken iku. kok lak iya ta ngene. Alah gantenge. Wis duwe bojo tak dorong iki Mas e. Dorong aku ya gak duwe yo. heeh, kaduwe. Heeh. Lapo Mas, sampe rene kate lapo Mas? Oh kate nyawer, iya tak tampani Mas. Lagune napa niki? Apa? Apa? Nggih, monggo. Sinten wau sing ngengken kula munggah. Ayo aja mlayu. Lah wong Mangga. sampean gak roh jenengku ngono lho. Gak ono jenenge Pak Kartono. Wah, Mas Samuji pelanggaran nih. Ayo sampean kudu wani joget nang dhuwur. Pelaku utama harus bertanggung jawab atas perbuatannya. Ngapunten nggih Nggih. ning kula niki mboten nate nyanyi biasa solawatan soalnya Nggih. kalih agama. Lah wong Cuma niki lho, cuma sedaya kula mboten benyan. mboten. Nggih. Kula niki kranten ten ngajeng niku wathah pejabat nggih. Nggih. Wonten niki Eyang Subur wau ingkang Nggih. minggah. Niki Kang pundi? saking anggota DPRD Kabupaten Jombang. Nggih. Nah, wau mboten purun munggah niku wau. Nggih, Akhirnya kan lanjut. kranten kula pimpinan fraksi ini perintah Nggih. naik. Nah, Itu namanya ngeten. Lah, itu juga ada Bapak dari Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Nggih. Nah, pejabat-pejabat tok niku. nggih ngaturaken. Niku wonten Gus Ahmad Athoillah niku nggih anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Lah nggih wonten kathah liyane wonten Pak Kades, Pak Carik, sedaya perangkat tokoh masyarakat. Nah, kula badhe request gending. Nggih, kranten malam hari ini juga dihadiri para nopo nggih pejabat Para pemerintah. pejabat pemerintah. Mulai tingkat desa sampai dengan provinsi bahkan DPRD provinsi. Nggih. Lah ada satu gending yang ini punya makna pesan moral kepada para pejabat agar supaya tidak lupa asal muasalnya. Nggih. Eling ben eling saka sangkan paraning dumadi Nggih. biyen dadi pejabat iku perjalanannya ya apa. Nah, kula request gending caping gunung nggih. Nggih. Tapi kula mboten nderek joget, mboten Loh, nderek kenapa? nyanyi, mboten request mawon tapi kula sawer. Nah, Insyaallah ngoten nggih. Matur sembah nuwun Bapak. Jogete kalih nyanyine kula wakilaken niki anak kula. niki niki saking komunitas Rumpi, Rumah Pemuda Inspiratif Kabupaten Jombang. Ini adalah generasi muda yang kelak akan mewarisi apa yang telah ditinggalkan, diamanatkan kepada para pendahulu kita. Termasuk uri-uri budaya agar supaya Gen Z hari ini yang sudah sangat minim sekali mengenali budaya yang diwariskan leluhur kita agar supaya nanti dihidupkan kembali, disemarakkan kembali agar anak-anak kita juga mengenali budaya yang telah
diperjuangkan dengan susah payah oleh para leluhur kita. Ini kok nggih, Nggih, monggo sae, Bapak. caping gunung. Nggih monggo caping gunung. Nggih matur sembah nuwun Bapak. Nggih. Nggih niki lho. Tuyule sampun siap tuyul. Siap. Nggih, matur sembah nuwun sampun berpartisipasi dalam panggung kali ini. Tapi aku gak balik. jan gayu tenan kok. Tapi ngono iki sayangnya aku ya ora tau dijoki. Syukur bisa Sedih
Lanjut. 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 Oke. Seger pisan kangen biasa dadi raja Yo yo sing sampun. Apa Mas? Niki wis mari ya Mas. Nyanyi. Niki pun terakhir ya terus sing wau. Lo. Lho. Nggih pripun niki? Lo. Halo? Nggih mboten napa-napa ta? Oh nggih. Oke. Nggih monggo Mas, wis kadung dhuwur ya. Oke. Nggih pripun Mas? Lagune napa? Bukit berbunga. Bukit berbunga. Lanang ta wedok iki? Campur. Campur. Oke. Oke. Sampe wangi Mbak gak kuat aku. Iya Mas, tak ewangi tenang Siap, ae. siap. Kok nek gak kuat kok tak unjukno nang dhuwur son. Oke, cedur. Aja lali di DP Mas, ndene telu iki. Cek. Heeh, seket kerduse seket. Duwe-duwe.